Lah kuwi iki nemu panggonan kanggo sahur sing hidden gem lan hargane cukup murah. Niku cah podo nek undang Mbok Jarum. Mbok Jarum, warung Mbok Jarum. Nggih. Spesialis niki nggih, Nasi kuning nggih. Niki bumbu napa niki Bu ayam niki Bu? Pedes manis. Pedes manis nggih. Ning mriki ya langganane cah pondokan ya Bu. Nggih, langganan cah pondokan. Soale teng mriki pondokan kathah Bu niki. Kathah nggih. Lah iki aku mau pesanan iki nasi kuning nganggo ayam. Nek iki nggo ayam 8.000. Gowo jeroan iki juga 8.000. Yo guys, kembali lagi bersama saya di sini Mas Kribo dalam program Sak Jose Saiki Wajo suwe-suwe. Ha iki bulan poso wis teko. Lah kuwi iki arep golek kuliner sing kanggo sahur. Lah kuwi iki nemu panggonan kanggo sahur sing hidden gem lan hargane cukup murah. Ning kene iki juga nganu biasane kanggo nyepaki wong pondok. Soale kene iki akeh pondok utawa cedhak pondok. Lah panggone iku ana ning gone Kauman Jekulo Kudus. Lah sadurunge aku ning gone warunge tak kei info sing sangat penting. Aja lali maca berita ning gone murianews.com. Pokoke maca berita ning gone murianews.com iku berita terlengkap, terupdate, terpercaya dan murianews.com iku sudah diverifikasi oleh Dewan Pers. Ya wis kita ke warungnya dan sekalian mesen. Selamat pagi Bu. Kalih Bu sinten niki namine? Ibu Tupi. Ibu Tupi. Nggih. Niki warunge namine napa Bu? Niku cah podo nek undang Mbok Jarum. Mbok Jarum. Nggih. Warung Mbok Jarum. Nggih. Spesialis niki nggih, nasi Nasi kuning. kuning, nggih. Nggih. Teng mriki ancen bukake dini hari kayak ngeten Bu. Ya nek puasa jam 1, nek mboten puasa jam 3. Jam 3 napa iku? Jam 3 malam Jam sampai. 3 malam. Ya. Sampai Kan jam pinten niku Bu? sampai habis subuh. Habis subuh. Kalau Nggih. puasa niku sampai Ya subuh niku. Subuh niku, Subuh, nggih. tapi kalau habis ya udah. teng mriki Bu. Niki lauk pendampingnya wonten napa Bu? Ya niki ayam, ayam itu sate bakso, sate ati, Niki dibumbu napa niki Bu ayamnya niki Bu? bumbu pedes manis. Pedes manis nggih. Teng mriki ya langganane cah pondokan ya Bu niki. Nggih, langganan cah pondokan. Soale teng mriki pondokan kathah Bu niki. Kathah nggih. Impun jualan dari tahun pinten Bu? Tahun sekitar 15 tahun udah. 15 tahun 2010 nggih berarti nggih. Oh, Bu ibuke niki pertama sing jualan apa sinten? Pertama kakak, saya penerus. Oh penerusnya berarti nggih. Terus kedua. Nggih. Kula ngoten kula damelke sing pakai ayam nggih Bu. Nggih. Nggih. Sun nggih Bu. Lah iki aku mau pesanan iki nasi kuning nganggo ayam. Nek iki nggo ayam 8.000. Gowo jeroan iki juga 8.000. Nek tinggo nganggo telur pinten Bu? Sama, nganggo telur juga 8.000. Tergantung kowe. Ape lawang gopo nek nasi kering, nasi kuning polosan iku hargane 5.000. Lah iki penampakan nasi kuning iki. Aku mau mesen gowo ayam karo sate jeroan iki. Iki totale hargane 11.000. Nek nasi kuning polosan iku 5.000. Yo sak sagesuan kita coba nasi kuning iki lho. Nasi kuning iki. Langsung nasi kuning ini bismillahirrahmanirrahim. Regone iki jek panas ya. Iki lagi mateng anget-anget iki pas iki dipangan pajar-pajar iki. Bismillahirrahmanirrahim.
Dadi nasi kuning iki rasane iku koyo sing nasi kuning nek buat tuku ning gone kono-kono. Ndek rasane gurih tapi ora kasinan iki gurih pas. Jadi kemangan nasi etok iki wis mantep rasane sak jose tenan iki. Dan kene iki jerone iki nasi kuning ku ana lawoke iki lho koyo kereng mie terus koyo iki kotokan tahu iki. Nah, nek aku kepengen lawo ya iku iso nyoba ayame, ayam terus sate ati iki mau. Ini juga ono telur baceme. Meskipun harganya 5.000, tapi porsinya ini cukup banyak iki, wakih iki. Ndelok ta. Nasine tok bae iki wakih iki. Ya. Segone jangat. Rasane iki mau sak jose temenan. Dan yang kene iku warungnya iki ancen buka ae esuk-esuk lo pajar. Soalnya do ibuke iku nyediani kanggo cah-cah pondok iki lho, do mangan iku. Nek kene soalnya ana pondokan wakil ning ngene Jikulo iki. Ana belasan pondok iki mau ngomongnya. Luwih teko 10 ngomong ibuke mau. Dan nek kene juga ana gorengan iki sing anget-anget lagi matang iki. Wah. Wah, kriuk-kriuk tak baca. Wah. Nang kene iki ancen serba anget soalnya dimasak dadakan ibuke mau. Bukae setiap hari. Kadang libur nek ana acara. Pokoknya setiap hari lah nang kene iki lah. Mulaine iku nek poso jam 1 pajar ngasih subuh. Ini hari-hari biasa iku ngomongnya bu mau mulai sore pol jam 8 bengi. Lah tapi engko dilanjut meneh jam 1 kanggo nyepaki wong pondok nek arep mangan subuh. Ayamnya yo. Ayamnya. Enggak. Wah. Ayam empuk. Bumbunya juga meresap. Iki tipikal masakan ayam sing masakan omahan dan masakan jadul kok ngene iki. Soale mbiyen iku mbahku nek masak ayam ya padha ngene iki dhek dibumboni pedes manis men iki. Ayam enak ya. Ayam enak ya empuk tenan. Bumbune meresap ya. Lah kanggo kanca sing penasaran pengen nyoba nasi kuning iki mau langsung digas rene wae. Lah lokasine iku ana ning gone Jekulo, luwih tepate iku mau Taman Bumi Wangi, kengko ngetan lurus, ku ketemu jembatan. Lah iku ngetan sithik ana gapura warna ijo kengko anggere mlebu terus. Mlebu terus sampai ketemu Gang 8. Gange jenenge Sewa Negara iki anggere mlebu gang iki mau. Engko kepethuk warunge iki ibuke iki. Ndek rada mlebu sithik tumak teko dalanan ketok. Wah. Rasane kan sak jose temenan ya. Lah iku mau lho guys, nasi kuninge. Jebule porsine wah kepol. Regane sih murah, mung 5.000, tapi porsine olah ancen kanggo porsi wong pondokan cocok iki. Nasi kuning juga rasane gurih. Lawohe penambinge wah rasane mantep dan bumbune mulu sing marai meresap sampai ke dalam. Pokoknya sak jose tenan lah rasane iku. Nah, kanggo kanca-kanca sing duwe tempat rekomendasi kuliner khusus Ramadan, koyo pasar Ramadan, terus tempat-tempat sing kanggo golek takjil utawa tempat-tempat sing bukber sahur bareng kayak gini anggap dikirimkan saja ke media sosial kami di bawah ini utawa ke ngomen YouTube sak jose pas wayah tayang. Dan ojo lali di subscribe YouTube Muria News TV. Neng YouTube keluru Muria News TV lah ikut di subscribe dan di share videone
sak akeh-akeh ben kanca-kanca do ngerti. Sak jose saiki wae aja suwe-suwe.